Kairo munggah panggung karo Mbak Winona Wangse ye ayengke kayengke kena ye aku tak nggih bengok iso mak nut-nut ngono ya Mas sing sirah ora iki mau support apa support ala Ki Sarmadi Sabtotomo ya kalau dok kae Lah nggih. Kae Pripun sugeng ngenjing. bapakmu Ladeno Pak Sarmadi. sugeng njenjing Mbak Lintang Kairo Nggih. Lho, pripun? Mbak Lintang Kairo Krunguku mau cameo iki, Pakde. malah rumah tahu lintang Kamerun mboten nu piye ayune kok ngene kok madheprane nduk aja disawang aku ndak gumoh Napa? aja mbok sawang ndak pengen aku anu Mboten lho Pak, jenengan niku kok wabeng sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? kowe ora tau tak ulang ning SMKI saiki dadi mahasiswa sik kelingan jaman tak ulang Nggih, tak napa? ajari ngrebab sik kelingan Nggih. tangan watang rebab dicekel tangan kiwa tangan teng nyekel kosok Nggih. aku ning mburimu Nggih. terus tak maju mundur maju kayak ndek men rasamu piye kan Apa niki Pakde? ya pas tak ajari ngrebab kowe piye Ya ngoten niku Pak. Kan ora senut-senut Pak ya ora senut-senut anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. ning saiki wis iso ya Insyaallah. alhamdulillah oh ya Kesupen. randang itu nip nakal Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula Bapak. sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematem jenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis sowan. rupane kaya Joro Sado kene putih kene abang Grogi lho, Pakde, ngoten niku, Pakde. Demam panggung mesti wonten, makane Pakde. kira demam panggung Demame iki kok separuh. nembang- Nah, kok nembang apa you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. lho piye maksud iki Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedone apa lho, Pakde? Ngoten niku, Pakde. Aku iki ganti jenenge Sarmadi KPL Apa kuwi? koplak Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Apa? Iya. Ya nang. Heeh, EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? apa dok Kedah slendro napa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman leh kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cerita-ceritamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. lho malah sing ngelingke kowe ngono lho sing ngelingke kowe iki Iya. sik golek lah Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki Dan semangat to panjenengan, Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mas kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sementing sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Ora. Niku ketarise darahe pun tuwinggi so raine wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing Enggak, penting- Lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat aku, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Heeh. Mumpung panduse urip. Nah. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak winong. Oh ya cocok iki aku ya. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki raine alhamdulillah. kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Kairo. Yo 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 yo.
Berdiri. Nah, Mbak Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis itu berarti semua dong, Pak. All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Mbok karo Eka sisan. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki bangsa Ayo Mbak Eka. Bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok. Ayo. Kumpul. Mbah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Garing? Sampun. Mbak Niken. Di mana di kau? Tes angkat Mas. Ya, angkat tes. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngenen sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Garing. Saking Semarang. Sangat
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Mung perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge mangan mimik. Nggih, nyuwun ngapunten. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih. Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih. Kathah lepat diagung